Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa lagi ya. Oke, kali ini saya lagi berada di perbatasan antara kota Ponorogo dan kota Trenggalek. Dan seperti ini ya. Nah, itu sudah memasuki area Trenggalek. Nah, seperti ini. Ini adalah perbatasan antar kota Ponorogo dan Trenggalek. Seperti ini suasananya. Di kota wisata Trenggalek lur. Nah, seperti ini gapuranya. Nah, ini lur. Dan ini adalah suasana bendungan Tugu Trenggalek ya lur ya, kayak ini ya, indah, mempesona, menyenangkan ya lur ya kalau bermain ke sini ya. Tempatnya itu sejuk, asri, view-nya bagus. Indah banget ya lur ya, sebelah barat itu ya. Sekarang saya sudah berada di pintu gerbang antara perbatasan Trenggalek Tulungagung, dan seperti ini gapuranya. Kendaraannya lalu lintas padat merayap. Nah, jadi seperti ini ya, gapura perbatasan Trenggalek Tulungagung ya. Ini rencana nanti mau ke daerah Malang. Lihat pagelaran wayang kulit Niken Sawitri yang di dalam Ki Galuh Aji dan Anom Suroto. Baru aku gumun rasane. Itu yang perbatasan kemarin ya. Penting yang ngopi se ya awake ben apa ki melek motone. Mosok sekesuk mandek warung ping pindho iki wae wisan. Sewit. Gak 8.000 lho. Madang. Apa? Demang Kunsur.
Tapi saling memaafkan. Inggih, awang yo anu napa niku piyai niku nek ngapura iki wis atine yo lega, ora ngergeti pikiran, ora marake penyakit. Ya anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngiromo. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun cerita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Estunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula buka poliklinik. Poliklinik wis diragat wong ki lho diragat poliklinik. Oh, dadi nglumpuke klinik-klinik sing kuwi ya. Pak, yo ngemis kok. Iya. Buat tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Alhamdulillah. Nggih. Apa karo loro parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Iki yogo-yogo ini Piye? niki yen loro gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus iki manut lorone ya, Mas. Nggih, pokoke preksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng, Bonusnya sepeda gunung. weh. Terus nek ana sing lara batuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek nasi lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wis dari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diuji kesehatane. Nah, segembira apapun dapat hadiah kalau sakit ya tetap sedih. Nggih, mula hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih. Nggih, atine disenengke, bebane ora beban pikirane ora usah digawe abot. Aku tahu di kandhane anakku, Pripun? Yen bapak kepengin waras wiris kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira itu ora mergo saka duit-duit tok. Nggih. Gembira itu bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kok joget didelok anake. Yo ora bayar. Ya ora ngono Mas. Wong anake anake dokter nanggap bapake. Lah pengen gembira nanggap bapake yo. Gembira yo yen ragat sing Nggih. itu kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Oh. Jane kok tenan lancar men dengare. Mbok aku mergo yo wong kaya jaket iki. Aku dipeseni pokoke
aku kowe arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau enek spray. Luwih hangat timbang jaket-jaketmu sawak spray iso digoku. Pak Juledi Bayu Siring. Aku situ, Pak. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Coba kene Mbak Prigel. Ayo, petara-petara.